pun nggih kula terangaken nggih masalah rububiyah, masalah kepangeranan. Di kita kudu yakin, enul yakin nak wong Kristen kuwi nyembah pangeran nggih. Tiang Yahudi nggih nyembah napa? Pangeran nggih. Tiang-tiang apapun nyembah pangeran. Dan tiap makna nyembah itu pasti secara simbolis, nggih, secara simbolis. Itu ada tempatnya. Misalnya ada yang nyebut itu sinagog utawi niku gereja utawi niku napa nggih wonten mawon guys. Napa pagoda napa mawon pokoke kabeh niku ana tempat ibadah, tempat napa ibadah. Terus ngendikane pangeran niki biasanya didamel dalil-dalil tiyang sing radi-radi sekuler. Allah itu akan menolak, ya, membuat keseimbangan satu kekuatan dengan kekuatan yang lain. Umpama ora ana iku malah sistem ibadah kocar-kacir. Terus nah ayat sing umum kan walau la dafu wa inna sabadhum bi ba'dil la fasadatil napa ardu. Dadi mulane niki ngaji ni rungono tenan nggih. Terus konflik itu barokah. Sing boten barokah nak nganti paten pinaten bigiri hakin. Tapi nak tukaran itu barokahnya. Ora cocok yen napa barokah. Karena misalnya gini nggih, andekan semua toko itu sepakat, itu nanti harganya tinggi semua, korbannya konsumen. Berhubung ora cocok jor-joran rego, akhirnya banyak sing banting napa? Banting rego. Berhubung ana banting rego terus jor-joran kualitas, sing enak nggih konsumen. Karena banyaknya persaingan itu sing enak napa? Konsumen. Begitu juga menyangkut sistem sosial. Banyak partai politik sing enak konsumen. Apa meneh nak sing kiai sowan kabeh badhe. Lah nak caleke sitok ora entuk sitok. Lah nak pirang-pirang entuk pirang-pirang. Masyarakat nak caleke sitok ora entuk amplop sitok. Lah nak papat amplop papat. Tapi yang kok iku mau dosane bodoni wong papat. Paham lho kan. Dadi yen entuk amplop papat tapi bodoni wong papat. Dan nak milih sitok berarti bodoni wong telu, paham nggih? Tapi intinya sistem sosial yang variasi itu baik. Malah kula pernah neliti tentang sunnatullah. Ndak ada bangsa terhormat kecuali mbek pangeran diingatkan butuh bangsa sing boten terhormat meskipun menurut pandangan manusia. Ketika Rasulullah didik tiyang Mekah supaya sopan, karena orang Mekah zaman itu sudah mulai bangga dengan Nabi Ibrahim. Sudah mulai agak-agak benar gitu dengan bangga duwe bapak tauhid namine sinten Nabi sinten Ibrahim dilingno. Kowe iku nak ambek amat sing apik. Mergo ibumu iku amat. Go Nabi Ibrahim niku angsal siti sinten Hajar. Hajar iku napa? Amat. Lha ngono delalah keturutan zaman Rasulullah niku garwane songo iku di antara sing duwe putra iku malah garwa sing Maryah napa? Kiptia. Niku nggih hadiah. Hadiah sange Raja Mesir. Dados pangeran ngoten. Kadang wong mulya mbok anake presiden, mbok anake kiai gedhe, mbok pejabat ning Jakarta. Ngledhek ku seneng prawan dhuwur gunung. Kadang yo anake bakul sabun, mbok anake bakul mie yo ora roh. Iku pangeran ya. Kowe mbok arani iku kelemahan nggih boten saged, pancen sistem sosial akan diatur sedemikian rupa. Presiden mletene ngono iku butuh suarane ruhin. Nek gak ngono ya ora dadi napa presiden. Dinak wayahe caleg-calekan ngeten iki wong-wong pejabat butuh kiai zuhud jare dongane mandi. Mbok kiai zuhud wae bangun musala butuh proposal. Iku wis pangeran. Dadi mulane ora kena mbok welehno ya ben iku kersane napa pangeran. Mulane sebagian ayat itu luwih jelas oleh nyindir. Wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajatil yattakhidhan wa rafa'a ba'duhum fawqa ba'din darajatil yattakhidha ba'duhum ba'dun napa sukhriya. Sukhriya maknane nyek-nyekan. Mboten trimo ngatur tapi napa nyek-nyekan. Manusa ora nggon nyek-nyekan. Misalnya sekarang begini. Kamu melihat presiden orang terhormat, menteri orang terhormat, buka lawang era gelem. Tapi nak mbok delok mletene ngono kok mangan dhuwitku. Perkarane mereka digaji dari uang nopo? Rakyat. Tapi rakyat mbok arani lebih terhormat timbang menteri apa-apa dilakoni dhewe. Mangane kangelan ruwet. Begitu juga wong mlete-mlete sing dadi pejabat ya kadang kecoba seneng wong wedok sing wong desa. Begitu juga kiai, wong soleh. Wis pangeran. Mulane sukhriyan maknane nyek-nyekan. Mboten trimo
pengaturan mboten napa sukriyan. Jadi bahan tertawaan. Sama ndak ceritani, saya punya diceritanin orang. Di antara pertimbangan pesawat Boeing bikin pesawat banyak, itu antara yang dihitung tuh ngitung haji. Jadi enggak ada transaksi pesawat terbesar penerbangan kados sistem napa haji. Jadi kira usah cilik ati, wong Islam kaji butuh pesawat gaweane Amerika. Ketika kowe cilik ati ngono ternyata orang Amerika gak iso mbayangno larise pesawat tanpa napa? Tanpa ana napa? Haji. Lah sing luwih butuh sapa iki? Sing kaji butuh pesawat. Pesawat operasional nggih butuh konsumen. Rupa-rupane terbanyak napa? Haji, kira oleh protes, sing ngene iku, wis pangeran kersane ngono. Dadi umpama ora ana sistem sing saling membutuhkan, saling salah paham, iku malah donya tutup. Mulane wong ku senajan to bener ngendikane Rabi Adawiyah kudu istighfar. Imam Ghazali nak nyontokno ngeten, butuh istighfar. Contohnya sederhana. Ana polisi mbek kehakiman iku baru kaya wong konflik. Umpama ora ana maling ya ora ana polisi. Umpama ora ana konflik ya ora ana kehakiman. Di lembaga-lembaga sing terhormat iku barokah sebab sing ora bener, paham gitu. Lah mulane nek sok bener ku kliru, mulane do kualat dadi pejabat. Dadi perkarane iku kadang lembaga-lembaga terhormat iku berangkat saka sebab sing mboten napa bener. Iku pangeran. Dadi polisi ku dianakno mergo banyak kriminal. Berarti polisi lahir kok kriminal butuh polisi. Lah umpama ora ana kriminal agak butuh polisi. Terus ana tentara, mergo negara iku ana konflik, ana genting rawan diserang negara liya. Terus ana tentara. Barake ana genting, ana wong untuk gaji PNS mergo dadi napa? Tentara. Suhaka ada pangeran gawe, malah aja geman tentang pangeran wis keben sing duwe ngature ngono. Wis meneh. Lah nek ana untuk gaji istighfar, kok kadang dadi sebab sing salah. Ya terusno ya kena kan kiai untuk salam tempel mergo nang bodho. Lah akhire muga pinter kabeh ora entuk napa salam tempel. Nek kiai waras nek disalami tempel istighfar mergo rodok musibah paham gitu. Lan kula termasuk syukur kula nu dadi kiai sing rapati untuk salam tempel. Mulane ra disyukur kula perkara rapati musibah. Mulane kira ora usah dadi wong alim-alim tahqiq kemarin antuk salam tempel ngrasa hisab paham gitu. Dadi malah diamalno macam-macam. Iku pangeran gitu. Terus pangeran dampal manusa niku wa rafa ba'dhum fawqa ba'din napa darajatil yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Sukhriya iku nggo nyek-nyekan. Lho nggih to, saiki misale sampean hafal Quran larise iku ya mergo wong sugih. Ora iso mbok arani ngapal Quran buta wong sugih. Engko wong sugih lalah ditakdir buta tenan. Mbok digo jimat, mbok tabarruk, pokoke buta. Pejabat nggih ngoten nang waya pejabat sowan kiai. Tapi kiai ini bangga ya ora kena. Engko ya ndekne sing buta. Jadi berarti butono buta, berarti butono buta. Wae walhasil iku nggih ngoten niku. Tapi umpama tanpa iku dadi hancur. Yo pangeran dadi lahudimat suami wa biya'u wa sholawatu wa masajid karufiyas muwahi katsira wa lan surana wa napa mayansur. Mulane zaman Rasulullah sugeng niku nak damel contoh niku kowe mbek pembantu iku apik endi? Jare Nabi, umpama ora ana pembantu kowe ora iso nglakoni penggawean. Cuma wong iku ditakdir pangeran dadi napa pembantu. Mulane kula nate maos tenggene hadis syarate sedekah ditampa pangeran niku ana sitok sing mesti ditampa nek kowe iso nglakoni. Kowe ora ngrasa ngekeki wong iku kaya butuhe wong iku ning kowe. Dadi padha. Begitu juga mulang begitu ya dakwah. Misalnya kula sedekah ning Ruhin 10.000 utawa 100.000. Sing luwih butuh ning dhuwit sapa? Ruhin butuh dhuwit mergo melarat. Oke, butuh dhuwit. Aku butuh ganjaran. Bentuk ganjarane sedekah. Berarti butuh sing nampa. Mestine setiap kowe sedekah ya ngrasa kowe butuh sing di sedekah. Iku piye wae ditampa pangeran ngenteni ana sing nampa. Jadi kowe kudu aja di perasaan kowe ngekeki. Nek di perasaan ngekeki kowe kok otoriter ngrasa sok rawan undat-undat, rawan sok berjasa. Padahal kowe ya butuh. Pemene saiki jasa ana sistem perbankan malah ketok nek wong sedekah ora ana gunane. Artinya ora ana gunane ngaten. Kowe nyimpen dhuwit ning BCA sak miliar kan tetep sak miliar. Ning BRI sak miliar. Lah wong sedekah kan lucu ya. Wong undat-undat jan goblok tenan. Lah mboten goblok piye? Ndekne sedekah kan jare ben diwales ning akhirat. Berarti kan mau kaya kowe ndakok dhuwit ning BCA tabungan kok subuk somben kan.
Berarti ke sedekah ruhin 1 juta iki sanggep bae mbok coba soben ning putih akhirat. Mau buat titipno ruhin. Ya sudah begitu. Berarti kan gak ono kan faktor amalem ning wong liya kan gak ono kan? Karena kamu yakin tuh kamu ambil di akhirat. Lah sedekah sing wis kelas begini kemungkinan dibatalkan bil manni wal adha sedikit. Kayak kula mulang. Ya wis mau aku bentuk swarga. Ya selesai kan? Tapi nek aku ngerasa berjasa, kepen dihormati, tersinggung macam-macam ruwet. Kulo rasa jenis itu, paham? Nauzubillah, kampungan, mulang ruwet. Dadi bento, ngending dadi napa? Bento. Lah iku latih, ilmu hakikat itu dilatih. Nanti lama-lama baik. Sampeyan ngaji juga gitu, ora usah ngrasa piye ngaji, ditulis pangeran ya sudah. Paham ya? Niku asli dasar hukum. Terus ngendikane pangeran nak gawe salah, iku terus barokah. Artis sing wayu-wayu niku iku sebagian untuk duit kok iklan sampo. Iklan sampo ana sampo barokah kudu, paham ya? Umpama pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya mletene ngono rezekine kok barokah napa kudu, paham? Iku pangeran. Ini nggih tontonan, iku pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendika Nabi wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai pangeran ngenyak manusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane manusa iku kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggo wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggo WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gledek nggawa WC. Iku pangeran. Dadi wong nak mulya nak mlete kok eling mafi ma'iddatika. Lan ketika Sayyidina Ali wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak doa. La tazalu ummati fi khairin ma tabayanu. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda ya. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ra ono wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nek ana kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis wae ada di semua sistem fardhu kifayah itu. Mulane fardhu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Nah Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardhu napa nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nek semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpama manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. Lahu dimat suamiu wa biya'u wa sholawatu wa masajidu napa yuzkaru fiha ismu wa katsiran wa la yansurun nawa napa mayansur. Niku wis kersane pangeran. Terus nomor kali ayat alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalat wa atawuz zakah. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik. Niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Mau melakukan perintah bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar.
Lah ini yang agak sensitif kalau terangno nggih masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip. Biar sampean enggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Amrun itu maknanya urusan nggih. Amrun maknanya apa? Urusan. Manhiyun mungkar maknanya aneh. Jadi mungkar maknanya apa? Aneh. Maknanya darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknanya apa? Dikenal. Mungkar maknanya aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda motore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dienggo tanpa pamit dijupuk, aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya enggak butuh syariat, mau butuh fitrah manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu intiha anil mungkar. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau kutip dulu ya hadis ini. Mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Terus wa dzalika ataful iman. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ma ba'asawahu nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Niki rungokno tenan ya. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus Nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh ini rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ora mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan enggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Mergo napa? Dari keluarga napa terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Syuaib nggih ngoten. Nabi Syuaib itu kaum merah seneng, tapi ora disiksa. Perkarane cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaum nak muni ya Syuaib, andaikan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. Walau la rohtuka la rojamnaka, wa ma anta alaina bi'aziz. Walau la rohtuka, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ning wis tak siksa. Wa ma anta alaina bi'aziz, kamu itu tidak siapa-siapa. Lan Nabi Syuaib jawab qala arohti a'azzu alaikum minallah. Paham ini rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, imma kekuatan legal politik, wa imma kekuatan sistem keluarga maupun sistem sosial. Kalau ndak kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahfahami itu enggak sampai dibunuh. Gini kasus Nabi Syuaib kaumnya Kalau napa jenenge walau la rohtuka la rojam naka wa ma anta alaina biasis. Qala ya qaumi arohti a'azzu alaikum minallah wattakhadhtumuhu wa ra'akum napa diriya. Terus saiki Nabi sinten niku Saleh. Nabi Saleh juga begitu. Nabi Saleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadza. Marjuwan kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan ya. Kalau begitu, terus fatwanya Imam Ghazali, ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, la budda min rajulin min malin au adna jahin yutahassanu bihi dinu. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat paham, tapi gak apa-apa iki hukum. Mboten apa-apa nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida paham nggih niki mergo barokah fatwa niki.
Seharusnya orang yang memegang agama itu punya adna malin, ya punya apa? Adna malin, harta minimal. Au adna jahin, utawa punya status sosial minimal. Yutahassanu bihi min dini, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti-Islam. Kowe iso mbayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang salat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang salat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep salat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep salat itu masalah. Kamu kangelan kan salat. Lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng ndi tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu tidak hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon niku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan, ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula niku biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada teman miskin buruh, nenggone wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau. Gitu. Biasanya dia mau cukup kon ngeteroni gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikai kunci mobil pokoknya golekno paling ayu. Terone omahku waduh, tahu ngaji Fathul Muin wong iki piye saja. Dekne lagi sadar metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengin melarat kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengin dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal fakru ayakuna kufran niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus. Jadi ini cerita, sama rasa tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik, karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Anggap aja ben sholatku gak aneh. Kue duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane sholat, ora khadzun nafsi. Sanggap aja di duit gue ngenakno aku nak sholat ana sing nglarang, tapi nak duitku gantung wong sing ora sholat iso wae aku dilarang sholat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus sholat.
Di kula suwun sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis tuk turunan iso wae anakmu sing buruh. Sampeyan ngalami hal yang tidak kamu alami. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anakmu sampeyan buruh di Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak am. Lah iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladina law taraku min khalfihim napa dzurriatan di'afan khaufu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan, eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten niki emas batangan ora, Mas. Disimpen nang tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana lihulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma solihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalihan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma solihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra soleh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jerok-jerok. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Wa kana abuhuma solihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran ku gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rogen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut anake cek kangelan. Maksudnya saya kangelan ngerjakno. Nah mas akare ngedol lho. Mboten sing bener ya mas utawi ya tabungan lho. Mesin bubur padha karo ngeke penggawean. Kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Nah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ada harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rumah nonton. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Nah sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo mau tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata. Wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran niku. Jancuk watu kok disembah. Pangeran nopo watu jancuk watu kok disembah. Akhirnya wong kafir males wis jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan. Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar.
wala tasubbul ladzina tu'una min dunillah fayasubbullaha adwam bighairilm. Mat sahabatmu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno kiai liya aku ora damuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subbu abar rajuli fa yasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem ku sapa ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Malane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo mergo jihad?